Malah sing keri dhewe kok enek tremos mlebu lho, Gus. Tremos sak duwe nyawa. Nyapa? Iki wong endi? Jamur. Jamur kaya ngene. Modele kok pinguin. Jamur sapi iki kira-kira. Lah kok kowe iki batur atraksi. wis duwe dhewe-dhewe. Aku atraksine awalane aku. Heeh. Pertama nomor 1 das, kepindho kowe. Heeh. Ketelu glekok moncrot iki. Ya kowe. Lah kok kowe malah dudul titite kuwi. Ha. Urung atraksi lho ki mau. Ya iya. Iki urutane dhewe-dhewe. Aku atraksi, iki atraksi, iki atraksi. Kowe nyemplung sawah. Ya, kowe atraksine parane rono. Aja ki sini-sini lho, Bul. Ya, Sebagai kamu sebagai tuan rumah ning kene, Ham. ya, Awake dhewe karo iki. ade tamu, Dek. Loh, bintang tamune sing ngundang awake dhewe Ipul. Ipul iki lho. Ipul. Ganongan Tremos. Coba ngono. Ipul ki lho, delok to. Ya. Masyarakat kene wis eruh. Kayak ngene. Awake dhewe kalah ganteng, Kalah ganteng, kalah karo gede, Ipul. kalah dhuwur. Kalah dhuwur, yo kalah putih. Kalah putih. Lho iki lho, Jan. kegiatane larang ganong, Nyapa? menek kambil. Kowe aja kaya ngono. Iki tuan rumah lho awakmu. Aja ngisin-ngisini. Lep sing jaba bintang tamu yo jungkir walik,
awakmu sebagai tuan rumah kudune Templong kali. jeneng kali Mas. Kelanyo. Bisa jungkir balik kaya wae dhewe. De Kondur musola. de awakmu de tek sikeling dhuwur. Heeh, kudune. Baleni Mas. Yo, Ben kompak yo. Bapak. Karep dhewe kowe pul.